sih, Mas? Niku ketok ndase niku. Angkut niku, Pak. Nggih. Oke, intip-intip. Loh. Ayo. Intip-intip. Ayo miber. Mungkin akhirnya kan mriki malih. Nggih. Berarti mbawakan, Mas. Kirangan. Duko jaler, duko estri. Lah pun anu saya pun ageng ya. Wageng punan. Oh, mbawakan, Mas. Kok nang kadung ngrasane pun. Nggih, nek kerasan kersane. Oh, intip-intip mlebet malih. Kena keteng pun malah ae, Mas. Jane anguk-anguk. Maku anyar. Alhamdulillah cara menungso iki. Mlebune. Iki dadi omah ning punan. Isin lah. Bawaan iki, Mas. Ulang nggih. Cara tiyang resik awake loro kabeh, Mas. Nggih. Nek 5 hari ngene ya wis loro kabeh Mas, gak wis beres. Adaptasi. Ayo golek. Ten mriku pokok sing padha iki. Nggih. Bantu. Pak Haji saweneng niki nggih. Wonten ewange. Nggih wonten ewange. Nggih. Gadah 3 tiange. Iku sukane rupane, Mas. Nggih, nggih. Sukane pun. Ternyata bari kula setrum malih niku lho pinggir ruangan, Mas. Wadah. Lendang niku. Saya mirip ya apa wis pasrah tok ae. Kalau dadi gawe isi nang dhewe. Mungkin nek wonten ngeten kan mugi-mugi saged. Nggih. Cek Ngeten mboten. kan gak instan nih, Mas. Nggih. Nggih ngar kedik mutus jaringan. Tapi khususnya namung hamate Gusto. Matikus. Kados karangan, ulo. Yang lain-lain ambek tikus niku gak kena. Itu kula ngeten. Piro manuk kae. Tikus 100-an manuk mek loro ya. Lho. Sebelum beranak. Nggih. Lah niku Harusnya kan niku pun wonten arek niki. bukan 1 tahun 2 tahun untuk selamanya. Selamanya. Untuk selamanya. Oh iku ya iso berkembang biak. Nggih saged. Lah ngoten. Setahun niku 2 kali. Lah nggih. 1 kali bertelur niku saged 6 butir, 6 ekor, 6 bulan. Lho, ngono ae. Niku risete ndugi Kudus mriko ngoten. Oh, Kampung kali benjing masuk ten pundi malih ngoten mawon. Enten toyane nggih. mboten enten. Mboten mimik ta, Mas? Mboten.